Para sedherek ingkang dipuntresnani dening Gusti Yesus, sugeng rahayu kangge kita sedaya. Kula Anggita Budi Cahyaning Tias saking GKJ Kalilangse, kepareng kula ngaturaken renungan sabda winedhar ing dinten menika Setu, 17 Mei warsa 2020. Waosan kitab suci kapethik saking Yehezkiel 2 ayatipun 3 9 dumugi 2 sekawan, kitab Jabur 23, lan Injil Lukas 12 ayatipun 29 dumugi 3 kalih kanthi jejer inggih menika pangruktinipun Gusti. Waosan nats kapethik saking Jabur 23 ayatipun kaping gangsal ingkang mekaten. Paduka nata pasegahan kangge kawula wonten ing ngajengipun satru kawula. Sirah kawula paduka jebati kalian lisah, tuwung kawula kebak mencep-mencep. Mekaten sabdanipun Gusti. Para sedherek ingkang dipuntresnani dening Gusti Yesus, kala wingi kita sampun katuntun ing pengaken bilih Allah ngrukti kagunganipun nalika nedeng berjuang kiprah ing sakjawining baling griya. Perjuangan kita ing pundiya kemawon dipun gatosaken dening Allah. Kita mboten namung kebak kabingahan nampi berkah, nanging dipun atak kangge ngraos-raosaken ibata agenging berkahipun Gusti Allah. Pangruktining Allah pranyata ugi kelampahan ing swasananing baling griya. Ing kasunyatan tetiang ingkang memengsahi anggenipun bujeng boten namung ing papan jawi griya ngrika, nanging ngantos ugi ing lebet griya ngriki. Sampun dados kabudayan limrah, bilih tamu mesti dipun lindungi, dipun amping-ampingi, dipun belani dening ingkang kagungan dalem. Juru Mazmur nggambaraken bilih Allah pindha ingkang kagungan dalem kersa ngamping-ampingi, jagi, nglindungi tamunipun saking mengsah ingkang tansah bujeng lan ngancam tamu wau. Juru Mazmur kados dene tamunipun Gusti Allah. Anggenipun Gusti Allah mbelani ngantos kersa nata pasegahan nyugata tamunipun wau. Boten namung dedhaharan, nanging ugi unjukan lan uba rampe pista saklimrahipun. Menika mralambangaken ibata ingkang kagungan dalem ngurmati tamunipun. Inggih Gusti Allah nampi kebak ing kabingahan lan bukti anggenipun jagi, ngamping-ampingi, anggenipun nglindungi tamu wau ngantos tamu rumaos aman lan ayem tentrem. Pramila Juru Mazmur ngantos munjuk. Paduka nata pasegahan kangge kawula wonten ing ngajengipun satru kawula. Sirah kawula paduka jebati kalian lisah, tuwung kawula kebak mencep-mencep. Sabda wau dados piwulang adi tumrap kita bilih pangruktinipun Allah, anggenipun Allah ngrimati, jagi lan belani kita para pitados, boten namung nalika kita nedeng makarya berjuang ing mrika lan mriki. Nanging ugi ngantos nalikanipun kita nedeng kinupeng dening tetiang ingkang sengit dhateng kita lan ingkang memengsahi kita. Inggih kita manungsa begja ing pundiya kemawon, ing swasana kados menapa kemawon, pangrimat, panjagi, lan anggenipun Allah mbelani boten nate mandeg. Mila mekaten Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, sumangga kita sami bangun pitados mekaten lan tansah rumaos bingah. Amin.